ngurusi duit utangan li arep tenan iki lah. Wah lah iya. Iki sesuk anak lanang ki arep do lomba adan ki nek ora tak ajari sesuk minder ki ya. Wis tak golek wae lah. Golek cek dinggo adan coba. Wah, iki apa apik ya iki? Wah, iki nggo cah cilik pas iki. Iya sih. Wah, apik iki. Iki wae engko ngajari ngene iki. Bu, adan. Lah, ngopo Pak kowe iki? Hah? Ngopo? Apa iki? Ngopo kowe iki? Adan iki mau. Yalah, wis saiki jam 5 ngono kok. Waduh, iki mau apa? Iki aku sing ngeter adan. Soale sesuk ki tolekat latihan adan ki esuk lomba nang sekolah. Nek kon ngajari aku lak ora iso to. Wong wedok kok ya aku ya ndadakne buka iki sih. Tak kira kowe sadan wong tombok cegat no. Iki kapusan iki. Sing nonton kapusan ya ndarane aku langsung layu madang ngono. Kapusan ya. Oh, pancen. Oh, nak ra dicegat kok kapusan. Madang aku batal meneh ra poso meneh. Menggerak sithik. Dadi jam 5 to iki. Wah. Nunggu meneh. Bali turun neh. Oh, nunggu meneh.